Ayo melu aku lur, iki kegiatan bendinaku. Blonjo-blonjo neng pasar gede golek kebutuhan dienggo kafeku lur. Neng kene iki lho, akeh wisatawan kae lagi do teko kae deloken kae lho, kok luar kota kae mesti. Neng kene iki terkenal jajan pasare kok lur. Neng nggon jero kono, jero pasar kono iki akeh biat wong dodol-dodol panganan tradisional. Mulai sing halal dan non halal iki enak kabeh lur. Nang jero kono jenise ya macem-macem panganan tradisional kuwi. Aku lho nganti ora ngerti jenenge apa kuwi. Mergone nek mlebu kuwi aku gur lirak-lirik ra tau jajan aku. Ayo lur, melu aku terus ya lur. Melu aku engko tak kei ngerti neng seberang kono kuwi ana klenteng kae lur. Pokoke aja pindah-pindah channel lur. Iki channel pemula sing kudu mbok support lur, ya ora? Yo. Kae neng klenteng kae iki klenteng Cina lawas banget. Kae umure wis ratusan tahun, wis pokoke tuwa lur. Kowe neng kono iso mlebu, iso foto-foto ya to. Nek gelem kowe ya iso ndonga neng jero kono. Ya nek ndonga muga-muga dongamu dikabulke karo sing kuwasa lur. Yo neng nggon bablas rono nggon pedestrian iki ana macem-macem toko perabot rumah tangga. Kene iki terkenal-terkenal. Ana putra manis, ana anak manis, ana putu manis, ana mbah manis. Pokoke iki keluargane manis kabeh iki. Sing dodol manis-manis lur. Oh, wis yo lur ngene sik yo lur. Kae masih kae malah-malang migung kae ketoke lakuku kae, nyegat lakuku. Oke lur ngene sik ya.